Sakpungkure grubuh alengko. Dak upati papan dunungmu Sinto. Nacan saya sikeliki panggah sumangkah. Mecai lurung-lurung rumpel tanah garing. Kaya ngopo dlamaan dadi perih ketrenjel watu-watu gunung kauripan. Kabeh karono tinayong gregeting smoro. Dodo rinajam cemparing ing sekar dahono. Suprandene jiwa terus mentang langkap, kapitayun ngrengkoh gurit setiamu. Mungguh sore nyinyitak keesemmu, titi mongso kadung manjil mo tegal paparatan. Delengen tanganku kalane samudra atimu, sun tambak sarana lungit tembang segoro sore. Supoto apa aku kudumbaleni tumrap salarik gurit saking makut gorengati. Sapungkure berubah alengko Sinto. Panggah durung tak bisa lacak dunungku. Sauntara kapitayan mungkari saplindi lebuk.